Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar ki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Muni, ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel Pak. Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Bawa sawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo. Bagong kalah karo Begawan Durna, bumi langit tangkep. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, sasat iso njara langit. Semar boyongan. Ana bale lumut kambrang kanggeng awito denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula. Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ngabdipun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinahi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggya kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah.
sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semonake iki do mati. Nggih, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong barang para kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya Man. Iya sampun boten kirang prayogi. Slamet Nyok. Nyok wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk, tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae Kapimindo. Kaya mati pejah. Munyuk sing raine Boyo Kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae Cacing Kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur kon toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dene gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe
Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng purna sami Balacana. Kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malungkat sampun prapteng witing naga sari kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winanto ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandhak bleguduk suwaru gembal sumarante. Awela. Iya Semar, slamet tekaku ning Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nara gareng tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Sateman negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa dowahi. Ning yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan.
menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan. Nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar. Nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondang Kalukengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Nang ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan, emas kok dinggo jarikan, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong Parasata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang Parasata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko Parasata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahé klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang Parasata Kurawa, bakal padha eling Purwodasena ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mengkari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ning Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe bakal
sebut-sebut sawijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo budal dina iki ora sandadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapa Durna, Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapa ing Sukalima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris Parisang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakarepmu nek kowe dikandhani ora nggugu sakarepmu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus Boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bereng ngulon ngecan.
Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal palangi karepku ngene bayang-boyong marang Semar Badranaja, mesti bakal tak katut ke dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ke dosane. Loh, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ke dosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna, tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrek. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumahsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nek ndi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Hei. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong boyo Semar Badranaja. Oh, lakon mati tereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bae jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawangre. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Ha cak kendel e. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok Karang Kadempel, lho, tandinge sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng.
Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar ndek anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ngetutke kowe nyabrang segara anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih ngestaken dawuh.
biyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangaan, Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jare ngono nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki seru arep nukokke. Aja dorame. Truk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Baliwisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Katingal paripurnaning kali sinarenga asamuntur ngakako katingal papat kaya yuwana nira padang prakawula ing bumi kanggo mati sinembang sinekati tung sasanti renengan rindha kumbang sari kantor kabanyang kumurun nugroho kali keselamatan kantor kabanyang kumurun nugroho kawula karsa pada ing kono kalpasang tuprape kesan kinanti siye Gusti sayang si mahayani rahayu Tuhan Sakti, Tuhan